Iblis lanat ing atase gendruwo parandene bisa gawe busak baseh barisan Kurawa. Sapa? Gandharwa Citrasena kuwi sapa? Duryudana Ratu Ngastina. Minggat. Ora minggat ilangi nyawamu. Cetha lamun to ki wong sing drengki srai jail metake dakwen panasden. Ilang rasa kamanungsanmu. Aku ngerti sejarah, aku ngerti karo lakon. Pandhawa ki dulurmu niya kene kok sia-sia kaya mengkono. Apa abamu? Ora melek mripatmu, aku menungso, aku ratu. Yo kene kok telikung. Kok taleni karo oyot-oyotan karepmu piye Citrasena? Ngunduh wae panggawe. Rasakno. Kowe bakal tetep dibondo ngangge oyot-oyotan nganti sak mudarmu Duryudana. Wah, edan. Citrasena. Edian. Anggengger kados pundi kok kula kalian jeng ngandika ditaleni ngangge oyot-oyotan kados mekaten mengko ning tengah alas. Edan sumuke nganti kaya ngene. Ora iso obah. Nggih, kula mboten iso obah dadi sumuk ngeten iki kula nggo kipas elektrik. Marandine samene babar pisan mboten saged ebah. Nemban Durna, Bobo Durna. Duduk manyar-manyar. Kek kados pundi to, Ngger, anak Prabu Duryudana. Ing atasipun paduka menika Narendra Gong bineta sembah karo wong sak negara Ngastina kajen keringan kinurmat. Parandinipun rut ditaleni ngangge oyot-oyotan kados mekaten. Kula raos kula menika ternya. Mboten kula mawon Paman Sengkuning nggih taleni ngangge oyot-oyotan. Nek nika mudhar mbok wis. Mboten gagah kali Pati Sengkuning wong elek. Kula sampun ngemutaken to parandene jenengan nuwun sewu wegah nampa wewarah nampik dumateng pitutur becik. Ora sah perlu nuturi rasa mejang rasa mulang. Sampeyan iso golek pambiyantu lho mboten. Yen ra iso aja ngaku dadi pujanggane Duryudana. Waduh. Wah.
Manuk pandam sumuluk hamadangi jroning pasarean nani wadana remu kalingan angrangan sang Hyah Manahkung sumungkem guling mengko dhisik iki ana wujude kidang tek apike kaya ngene kaya ora sak baene kidang kaya yen disawang iki yen dicedhakke karo geni mesti kobare ning parandene kok ndudut rasa ndak sawang kowe melar mingkus sing dadi ambekamu dleweran keringetmu yen pancen kowe bisa tata jama mara gage kandha kidang aduh sinuwun Puntadewa kula ngaturaken ketiwasan kula dipun bujung dening macan ingkang badhe mangan dhumateng kula kula nyuwun pengayoman sinuwun kidang pancen wis dadi kodrat lan ukume ana ing alas lamun to mangsane Sardula utawa sing dipangan Sardula kuwi bangsane daging ya klebu daginge kidang
yen aku tetulung marang sira apa ora jeneng nerak marang jidaring pepesthen menawi mekaten menika naminipun boten adil sinuwun upami kula saged milih tartamtu kula boten purun dipun titahaken dados kidang ingkang kinodrat dados pangane kewan sanes sinuwun keparenga paduka welas dhumateng kula anak-anak kula taksih alit sinuwun menawi dinesa mangke kula pejah tegesipun anak-anak kula badhe pejah dados korbanipun macan ingkang wengis kados mekaten kula lila kula mati ning anak kula sing ngopeni sinten sinuwun Yata laruta godha sang guru kula yen tanamutusa sang Sri idang yen tetela kaya mangkono aku ora tega aku ora mentala karo kahananmu yen pancen kowe golek slamet men ora dimangsa karo macan kuwi ndelika ning mburine Puntadewa bakal ndak ayomi kidang Kumragot mancing samudra toya dreng wiraganya lagawa banyu sumaput wentis malakangganira sumingep nembaki pawongan aku lagi ngoyak panganku sing lagi ndelik ana mburimu kowe aja ngalang-alangi bakal tak tadah kala mangsa mengko dhisik Sardula duwe rasa welas marang kidang iki kidang kang bakal ndok mangsa iki duwe keluarga, duwe anak sing isih cilik-cilik. Mongko mbutuhake pengayome biyunge iki. Mula kang mangkono, ndakno tekadmu anggenmu golek wareg kanthi ngrekasake makhluk liya. Oh. Kesana semono uga aku yen nganti aku ora enggal entuk pangan tegese anak-anakku ya bakale mati merga mati keluwen utawa kaliren wis pirang-pirang dina ora mangan daging
Kowe dadi wong ya kudu adil yen pancen kowe mesake kidang kowe genti mesakno anak-anakku. Mula kang mangkono yen kowe ngalang-alangi anggenku mangan lan njaluk daging kidang padha karo nyengkakake patine anak-anakku Raden. Yen pancen kaya mengkono Puntadewa sing saguh dadi jole aku saguh dadi leliru tanganku ingkang tengen iki bakal tak beset daginge ndak wenehake marang kowe nanging aku njaluk kidang iki aja ndok pangan. Kowe nglila tanganmu ndak mangsa kanggo nylametke kidang kuwi. Yen ngono aku banget ngaturke panuwun nanging sinuwun anakku kuwi cacahe 4. Anakku cacahe 4 yen mung mangan tanganmu tak pangan dhewe wae ora wareg mongko yen aku ora iso mangan sing mangan mung anak-anakku aku engko ya bakal mati. Yen aku mati sing ngopeni karo anak-anakku sapa? Sardina. Yen tanganku loro kiwa tengen iki durung cukup. Aku lila badanku sakujur wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil. Ndak pasrahake ndak lilakake marang kowe panganen awakku sakujur panganen ning kidang iki aja ndok pangan aku panganen tanganmu ora bisa tak pedhot saka awakmu Puntadewa. Yen ngono tak bantu. Aku sing bakal mata tanganku dhewe. Mengko panganen. Aja lali anak-anakmu wene ana.
Sewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise bawane Prabu Puntadewa kang wis datan kasamaran mring obah owahing kodrat lan lelakon dasare bisa ngipatake marang eden-eden kadonyan lan uga kamulyaning priyangga pramila sigra ngurbanake awake kinarya mareme macan hanya ndak curiga nyandak keris megeng napas kumlip bating keris hanugel astanira kanan kiri nganti tugel mancur geti kaya grojokan hasta kanan kiring biyoden badhok dening Sardula sumrepet panone Sang Puntadewa rebah ing Bantala getih blambang nelesi sarirane Puntadewa mangkono krida nenggih Sang Sardula sigra anggigit janggane Puntadewa den glandang hambeset kulite Sri Puntadewa sinembret mawi landheping kuku kang mangkono dadi rojah rajeh sebit rontang-ranting anggane Puntadewa ucap wis tanpa tilas nalika semono yektine kuwi minangka pacoban lan pandadaran mring Sri Puntadewa ingkang banter subratane kinarya nebus dosa kinarya ngicali dumateng kalepatan awit nggenya sesukan dadu rumuhun bawane satriya lan narendra ingkang kukuh bakuh ing piyangkuh kandel himane mangkono ical wujuding Sardula lan Kidang babar pukulun Bathara Darma Gya siniram tirta amerta satemah nirmala waluya jati jati temah mulya Sri Puntadewa mawiknem mastuna pangabekti kula kunjuk padha paduka pukulun Bathara Darma Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya kulub Puntadewa nyata luhur kang dadi jiwamu gedhe rasa sabarmu ikhlas adoh saka rasa serik ingkang kok babar
ing pakarti saben hari mapan oning wana kamiyuka. Nadyan to sakjroning panandang sing abote kaya mengkene jeneng kita malah saya tuwajuh panembahmu santosa imanmu suci ing pamikir satemah uripmu nduk rengga kanthi endahing rasa asih lan katresnan marang apa wae lan sapa wae tegese gedhe kang dadi dharmamu Puntadewa. Mula kang mangkono posak trepe lamun ta jeneng kita nampa nur buating Gusti nugrahane Hyang Agung ingkang sinebut Wahyu Dharma Tampanana Puntadewa. Sapada pemiling anglapi Kulun Bathara Darma kula ngaturaken panuwun dene paduka nglantaraken kanugrahan Wahyu Dharma dumateng kula namung kemawon Kulun yektosipun kula rumaos boten pantes nampi nugraha ingkang agung kadhi mekaten karana gesang kula menika yektosipun taksih reget sarta nggindhong dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Puntadewa, manungsa sing apik, manungsa sing becik kuwi ya kaya jeneng kita iki. Tansah ngrumangsani salah lan ngrumangsani luput. Merga kala mangsane akeh para menungsa sing sregep ngibadah lan uga sugih ngilmu agama malah dadi wong sing sesongaran merga rumangsa bener dhewe lan suci dhewe. Mula uripe mung kanggo nyalahke lan ngelek-elek karo wong liya. Sing apik ya kaya sliramu kuwi Puntadewa. Ning nadyan to ripalungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha. Tetep jeneng kita kudu waspada merga adate tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba sing luwih abot. Mula sing prayitna lan sing ati-ati anggen wangesti suci. Aja nganti klera-kleru. Apa meneh anggen mung gegem Wahyu Dharma. Dharma ki beda kelawan kewajiban. Yen kewajiban makarti merga ngarep-arep marang bebungah. Ning lamun to dharma ki tulus suci, ora ngarep-arep apa-apa, klebu ngarep-arep ganjaran saka Pangeran Puntadewa.
dene utamaning nata berbudi bawa leksana wah barep anggamu mebyar mawa tejo gedhe pangaribawani cetha lamun wis antuk nurbuating Gusti Wahyu Darma wis tetunggalan dining ibarati wong gegawa ora saya enteng ning malah saya abot werkudu nanging nadyan kados pundi kemawon kula nderek mangayu bagya nadyan saklebeting panandang gesang ingkang kesurang-surang sinuwun paduka taksih kenceng anggenipun netepi dumateng panembah lan ngibadah nanging aku urung lega aku urung marem merga Pandhawa 5 urung kumpul mlumpuk nang kene langening kalangjana klara pandamun cara tinon lir kakonang Dimas Arjuna inggih Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Yayi wis ndak tampa saka ngendi wae to niki wae munggah gunung. Manung senengane munggah gunung men. Anggere nek gunung pengen ngunggahi. Gunung Indrakila. Wonten saklebeting guwa Mintaraga sawetawis dangu. Malah nuwun sewu niki ingkang Raya Arjuna niki malah pikantuk kanugrahan wujudipun jemparing. Kyai napa Den? Pasopati nggih kala wau Candrapati Pasopati nggih Pasopati malah menika disraya kalian dewa munggah kayangan dadi jago kapan kuwi kapan wau kabeh do tapa ngoten kaya iki wajibane dhewe-dhewe niki disraya dadi ciptaning tanding kalian niwata kawaca ing Himantaka lho niku Niwata kawaca saiki modar dhek pisan. Merga ketaman niku wae naminipun Kyai Pasopati. Ngeten niki kula seneng nderekke ndara-ndara kula kaya Ndara Janaka menawi minggat lunga ora pamit karo keluarga mulih nggo nugraha. Mboten kaya kula angger lunga mulih nggo masalah. Rasakno kowe. Nah kula niku pancen pun karma lek kula niku. Kipasku elektrik kok gawa ya, Tru. Ora ngerti somo, Tru. Sing ora-ora senengane Bagong ora. Aku linggo ndi lek carane ngono iki. Iki jedal-jedul nek bintang tamune jedal-jedul ora. Ya nyeser pae mbok menawa iso der. Kaya golek iwak nyeser-nyeser. Kowe rumasane Drupadi bojomu kok jejeri ngono. Mar. Ngerti tata, ngerti aturan ora? Gareng opo? Gareng apa pripun? Kula niki melu prihatin, melu rekoso, melu poso. Ngurang-urangi melu napake ndara-ndara Pandhawa. Nyatanipun langgih niki pawon Ndara Puntadewa pikantuk Wahyu Darma Wisata. Manggi wisata wong edan ora.
Ya disyukur kowe ora nesu karo aku to. Mboten kula nyuwun pangapunten. Lah ya ngono. Ono kuwi sing apik. Sak dawane uripmu yen iso ngono terus ya Di. Durna bekti kula Bapak. Kula tampi tangan kula kalih. Wah, sembahku katur. Ah, Werkudara. Sungkem kula Bapak. Iya. Ayo kembar. Nggih bekti kula Bapak. Bekti kula Bapak. Lah carane kabeh nyembah ngono ya ora barbar ora. Diwakili karo sing barep ae kena. Oh, rasane kaya nebak sing wigati. Sing tak sambat sebuti ora ana le kejaba murid-muridku kabeh para Pandhawa mliginipun anggere anak Prabu Puntadewa. Kula menika sampun ngemutaken dumateng Ngraka pun Duryudana kaliyan para Kurawanipun sampun ngantos ngingis-ingis dumateng para Pandhawa anggenipun kesiksa mapan wonten ing Kamiyaka. Ning parantene malah kados mekaten patrapipun ngece dumateng para Pandhawa ning malah kena karma ingkang sinandang. Tetandingan kaliyan wujudipun Gandharwa Citrasena samangke ingkang Raka Prabu Duryudana dipun ro ditaleni ditelikung wonten ayat-ayatan kantheng Gusti. Sak bisa-bisa Puntadewa wis entuk kanugrahan Wahyu Darma. Kyai Arjuna entuk Pasopati agelar ciptane. Sapa neh sing pengin nandur lelabuhan? Kakangku Werkudara apa? Yogine, rasa yogine. Dene gelem nulungono ora gelem minggato. Ah, tau uculi, gage ndang diuculi. Raden Werkudara. Ah, sapa iki? Kula pun Jim Citrasena. Duryudana patih Sengkuni menika kula rut merga badhe ngece dhumateng para Pandhawa ngiyas raosipun para Pandhawa. Kula mboten trima. Kuwi dulurku, nadyan dulur tumindake nista. Para gage uculana. Mboten. Supados ngraosaken paukuman kados mekaten sampun ngaos dipun udari ndak gleleng sirahe. Udarana. Mboten. Udarana mboten ora gelem tak pecah sirahmu. Walah dalah malah dadi musuh. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. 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 Wah.
Sengkuni nggih nggih. Werkudara atine apike ra umum. Ing atase rak sia-sia sak dawane umure paradene ngerti kakange sengsara dipun udari dipun uculi kados mekaten. Nek jenengan iki malah ngelem karo Werkudara niku pripun? Napa jenengan mboten mresani le perang kalih Gendruwo kalawa teng ngarepe jenengan? Niku pamer kasekten, pamer kadigdayan ngece kalih jenengan. Wah, iblis yen ngono kae. Putra. Ngece karo aku. Napa kowe perang ning ngarepku? Ben ketok wong Prawira, ketok wong Santosa, wong Digdaya. Pamer sabet ngarepe Duryudana. Apa wis gleleng tenan kowe? Kowe iso ngalahke Gandharwa gempilo siramu. Yen pancen ngaku Digdaya, aja musuh Gendruwo. Duryudana Tandhiwala. Werkudara wedi kalih kula, Bapak. Lantemi sirahe kula gedhuk-gedhukne wit-witan. Ora wani males. Sampeyan iki diceneh. Sampeyan iki diece ora gelem males wegah perang kalih jenengan mung mesam-mesem. Ya Allah Ratu Ngastina sepeleke. Sakniki kula dadi krasa suwe-suwe. Sampeyan kok semune sing ngeracun kalih kula men nesu terus sampeyan bae. Mboten kok. Apa-apa mesti sampeyan sing gawe-gawe tinimbang Wirang Bali ning Ngastina. Adik-adikku para Pandhawa kabeh wae. Mligine Yayi Werkudara nadyanta kondhang wong sing kejem, wong sing kereng. Ning aku rumangsa marem ngerti tumindakmu sing beda karo padatan. Ora gelem nglanggati lan ngladeni kelawan Kaka Prabu